saged sadulita nuwun sewu Gus Ndara Kedi Wrihat Mala kula mboten maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya tama nanging nuwun sewu menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung yuja lan yuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung yuja lan yuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakal ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setipi permati lan ngati-ati. Wong sugih nika ya nampa ujian, wong sugih cobane dadi wong serakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka, wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ngibadah ujiane dadi wong sing semuti-suti, Gus. Boten wonten ginanipun sampeyan ngetuni lakon ing sampun kelampahan. Ning mangsa nika ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggih pun jagal dilawa tetambingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati kinemplungake wonten madyaning sendang watari bali urip melih ngoten marambah makaping-kaping. Yen sampeyan ora makati sampeyan ora tumandang bakale sampeyan mengko getun kedurung tembe urine yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Palungguhan iki apa sing kudu tak tindakake? Sampeyan maju mangkat. Kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing wana Kamiyaka nate dipun paringi wujudipun sifat kandel minangka piyandel. Jemparing Brahma Warastra saking Bathara Brahma. Niku